Sumribet angin ratri tansah nganteni satyan rajang telenging ati angen-angen tumlawang suwung ing wangi sepi tansah ngaranti tekan mudu yayi ngayu agen nyedao ing sandengku nyawang manis esemu gawe lara merasaku tentrem ing atiku ayo apakah tresnamu sayangku pindo samo angin wangi teko nganti
jani aku kelangan konco cerita. Jani namung masalah tresno, tapi kok yo loro. Pat
nganti wis ilang laramu, nganti padang mendung ning atimu, padahal aku wis ngerti iso ngancani ra iso duweni. Dan
Apa ora kelingan wingi genggam tanganku curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku. Selama iki yen akhire koe milih bali ning mantanmu sako mangan nganti nuruto
masa lalumu. Rasaku sepodo ora peto orang lio sing tak karo kue ono ngancani saiki wis beda kok angel menwedi toto kok enggawe ku jiwa ngelarani saiki wing gawe loro koe ngelarani ra kiro kiro apa kurang leku kemati api elemu jalan karma rak lerun nekani Gil, Dek iya bukan mau kicak iya hati-hati ae arah kok ngunuh kok betenane nek kayak ngunuh piye maksud iya bocah lonte ngunuh ae maksudmu apa? Yo, lonte gue lonte piye maksud gue saiki wing gawe loro koe larani ra kira-kira apa kurang leku kemati api elemu jalan karma rak lerung nekani
kami. Tak boleh ni, kita sekoyong.
TikTok. Terima kasih. Thank you.
TikTok, TikTok.